Jaman biyen ing negara kang sugih kasugihan Lut Jinawi ana pangeran kang sugih banget. Pangeran iki putra mahkota sing arep gantosi dampar. Nanging sang pangeran ora marem karo urip ingkang makmur. Mula pangeran mutusake ngumbara ing alas lan golek pengalaman urip. Jo, ini Jo. Pangeran wonten ing pundi pangeran? Aku ini Jo. Nuwun sewu pangeran, kula mboten ngertos pangeran wonten ing wingking kula. Ini aja. Wonten napa pangeran? Cepet ini. Dino iki kok ora ana kean Jo. Nggih pangeran, sesi sanget. Kita wonten ing pundi nggih pangeran? Yo, aku yo ora ngerti kok teko aku. Menawi pangeran ngertos. Lho, sapa ke Jo? Lho kok ora kok kula? Kowe wani saiki karo aku. Mboten pangeran, biyen mawon pangeran. Nuwun, Mbok. Aku Mbok. Ya dadi tamu. Lah, monggo sapa kowe le? Kula pengembara, Mbok. Ngapunten niki dudu napa? Iki dukun dadapan le, kowe arep ngopo ing kene? Kula badhe ngembara, Mbok. Nanging kula mboten ngertos dadane. Lah kowe melu mbok wae ya, kowe bakal tak dadekake anak angkatku yen kowe gelem. Piye, Jo? Kula malah pangeran mawon, lah kula niki nang pengawal. Nggih, Mbok. Kula purun. Awet saiki kowe dadi anak angkatku ya le, kowe tak jenengke Ande-ande Lumut. Nggih, Mbok. Ing sawijining desa yaiku Desa Jemblolo, urip ana wong wadon sing ayu banget karo ibu tiri lan sedulur tiri telune. Jenenge yaiku Klendheng Abang, Klendheng Biru, lan Klendheng Ijo. Wong wadon mau jenenge Klendheng Kuning. Sayange, Klendheng Kuning didadekake babu lan dianiaya dening ibu tirine lan sedulur tuwa telu. Kuning, cepet to. Masa apa to kayak iki? Aku simbol lan adik-adikku serai-serai nang maneh. Ya punten, Mbak. Wis cukup. Yen awakmu ora iso masak, wis saiki rampung kabeh kewajibanmu. Klendheng Kuning lan warga padha nindakake kagiatan saben dinane. Woro-woro ana wong lanang sing lagi golek wong wedok idaman. Sing remen monggo awan iki singgah ing omahe Ande-ande Lumut. Pak, dalem Ande-ande Lumut. Nduk, kowe ora ngerti omahe Ande-ande Lumut, padahal omahe dikenal wong akeh. Apa mung sing rakyat ngisor? Mboten ngertos, Pak. Ana apa? Ande-ande Lumut lagi golek wong wadon idaman. Ayo kita kudu kok. Ya wis aku dhisik. Yo, ngo, sebenarnya maneh. Kowe iki ayu tapi gelak. Omong apa kowe? Ora apa. Aku Ande-ande Lumut. Nggih, Mbok, wonten apa? Anakku saiki wis gedhe, wis waya mama dadi satria le. Nggih, Mbok, kula pancen gadah tresna nanging kula mboten ngertos sapa dheweke. Oh, nek gawe acara kosal mboro piye le? Nggih, Mbok, kula purun. Ya le. Klendheng Abang, Klendheng Biru, lan Klendheng Ijo langsung marani Simbok lan Kondo yen Ande-ande Lumut lagi goleki wong wadon impene. Mbak. Ande-ande Lumut lagi golek wanita kan bakalnya jadi bojone. Napa kita asal tumut, Mbak? Oleh Nduk, muga wae Andi-andi Lumut iso milih antarane kowe-kowe padha. Nggih, pun pasti, Mbak. Ande-ande Lumut mesti bakalan golek aku utawa si Mbak. Ya wis, yen ngono ayo siap-siap. Mengko arep tak pedoke Andi-andi Lumut. Nggih, Mbak. Mbak, napa ulang asal tumut sih? Ora usah tugasmu isih akeh. Awakmu lu elek dadus kumut-kumut kambimu ora ana sing apik. Lho, napa, Mbak? Wis to, yen awakmu ora lagi ora usah. Wis lanjut pegaweanmu. Wis saiki ayo gek siap-siap nemoni Andi-andi Lumut. Mesti Andi-andi Lumut seneng salah sijine saka kowe-kowe padha. Kowe bakal tak dandani supaya dadi wanita luwih ayu luwih becik.
songo, sampun mantep napa durung? Yo, awakmu wis ayu. Jan anakku iki pancen ayu-ayu. Yen kula, Mbak. Wis mesti ayu nduk, wis kena dipakstake yen andian dimut bakal kepecut lan milih salah sijine dadi pasutine. Ngapa jelek-jelek? Iya, ngopo? Mergo ade ayu. Alah, ngapusi. Mbak, kula beri nyuwun pamit. Izin menyang ndi? Apa tugasmu wis rampung? Sampun, Mbak. Kula kepengen dados katon si Mbak. Oh, kene tak riasi supaya kaya mbakmu. Wis, kono agi umbah-umbah rampungke kabeh tugasmu. Oke, Mbak. Hahaha. Muga wae andi-andi lumut ora kepicut karo klenteng kuning sing duweni rupa elek iku. Saben dina Klending Kuning kerja tanpa duweni rasa kesal. Masih dielek-elek marang Mbok Rondo. Among Klending Kuning lan Gusti sing ngerti sepira lorone atine Klending Kuning. Harapane Klending Kuning Gusti saged maringi ganjaran sing luwih akeh kagem Klending Kuning. Nalika Klending Kuning umbah-umbah menyang kali, Ya Allah, ngapa ya ujian uripku kaya ngene abote? Paring kesabaran kowe ingkang kathah, Gusti. Loh, ana arek kok ayuman? Terus apa? Aku ya iku sifat becik sing ana ning uripmu. Lah ngapa ing kene? Aku bakal ngeweni kowe jimat. Saka jimat iki kowe ora kenal lho sing Allah. Iki jimat kali mau sabda trimono ya. Iya, matur suwun dibedari. Duk, sapa kae? Kok jodoh ketok ayu? Duh, kayaknya banjir, Pak. Ini caranya es krim yang sedang hari ini. Wah, mana Yuri Kangkang? Iya, jalan pemain. Kangkang. Hahaha, ana apa arek manis kok udah bingung? Ini luas, jalan-jalan yang awal. Enggak abang. Abot tenan iki harusnya banter. Kowe lan kowe bakal tak sedangke nanging aku njaluk apa lho ya? Pakai apa yuk? Duit nang mesine. Yuk, motor-motor kebetulan kayak yuk. Ora, upahe nyekel lan ngambung tanganmu. Duh, iki. Aku tangan aduan dia mau aku bakar tangannya yuk kamu sakit banget itu. Tapi ini banyak pilihan dia selain yuk, gawes kan? Kuwi apa? Upane arek ambune ra enak isan. Kali ini bensin, ini kita dibilani. Bang, kayak ada Kangkang. Iya Kangkang. Terus aku sama kali ini. Kowe aku wegah. Yang apa? Enggak, aku wegah. Wis kono ngalih jan elek. Yang apa kok yang mana yuk Kangkang? Terus yang mana aku berikan garing. ujuk-ujuk kali ku garing. Lajeng Klending Kuning iso nyebrangi kali tumuju ning omahe Mbak Rondo dadapan, yaiku omahe Andi-Andi Lumut. Kula
Banjur klening kuning dadi garwane Andiani Lumut. Wajahe sing elek lan mledus, lan ambune sing ra enak, dadi putri sing ayu. Dheweke yaiku asline Putri Sekartaji. Lan Andi-Andi Lumut saiki dadi raja ngwarisi kerajaan bapanipun. Ya, bentar, Mbak. Wis cukup, dene sama masak. Andi Lumut lagi golek wanita kan bakal jadi bojone. Napa kita asal tumut, Mbak? Oleh, Nduk.